giliran nyanyi, aku ini anak wedok ngono. Kowe kuwi anak lanang kerja momong turutan muga iso mulyake derajate keluarga. Pak Ibu rekasane ngrawat aku kanthi gedhe yen kathah luputku kula nyuwun pangestu. Yen udan bledhe bapak kerja yen mung ana proyek biyen durung ramikan arep turu adem kangenan penting besok esok iso mangan. Saiki aku wis gedhe iso golek duit dhewe sajan biyen mung iso nyusahke Pak Ibu ngapurane. Saiki aku wis kerja sajan uripku rekoso ikhlas bekti kanggo keluarga.
pedot sekolah mergo kahanan ki susah weling bapak dadi sing genah. Cek buntu deh Mas. Wah, dan dilek kabeh iki kepiye to? Saiki jamal wis Ya, lagunya apa lagunya, Pak? Wirang. Oh. Gue Wirang juga. Oke. Oke, siap. Mas Mugi.